undang ingkang prawadya bala gung ingkang bala kuswa obra busananira lera surya wadalira duk mungup-mungup sapucak pucuk ing wukir ladala bujleng percoko iblis laknat lakune padha jlegan ladala Gusti kula sinuwun ing abdi kepatihan kula pun pate jalu mampang kula nyadong dawuh we nyadalah bujleng percakap belis lanang lakune pada golek panganan sinuwun kula ngabdi kula pun kembang geplon alias kula buta kembang gelepang kula buta ning setengah dadi wiyaga kula buta ning buta wiyaga pegaweane kula nek nabon niku mau ngantuk le melek anggaran pacitan teka nami kula kembang gelepang nyadong jawuh sinuwun niki kok dipun kempalaken teng lapangan kaya niki napa jengandum kalender napa jengandum duit upamane mung terima kalender ning mboten usah mawon sing baku duwite mawon duwite nggih abdi kupati jalu mampang kula wonten dawuh lan kowe kembang gelepang nggih kula enten napa sinuwun aja kaget tak kumpulke ning papan kene budal saka Simbar Manyura lah kok malah kok durung tanggap buta nek buta goblok bedes nembe ketemu niki ngonek-ngonekaken kula buta goblok nyatane kowe nabuh niki dingklu kok ya ora dibenake meneng wae anu kula mun mandan lamur angger bengi mandan lamur nek bengi lamur nek awan angger awan niku ngantuk ora ana pedhingane nggih wonten dawuh nggonku nglamar semun ditampik nanging cara ingkang halus malah sing ngundha mono karo jeneng ingsun putra dalem ing Nirata Satra Kadipaten Raden Durgandana aran nundung karo aku lha apa tumon ing ngatasé aku Ratu Gung Binathara berbondo berbandu sugih kadang sugih brana pisik lah kok mung trimo diunek-unekke bayi wingi sore coba diunekke bayi wingi sore mboten maiben menawi paduka menika mungtap lan duka penggalipun awit ing ngatasipun Ratu Gung Binathara kok nuwun sewu namung dipun epehaken kalian larik nem-neman lah kaya niku bocah nom niku durung karuan pinter bocah nom niku mung menang umur ning pengalaman menang sing sepuh mulane sing nom wajibe bukti kalih sing tuwa ampun nganti wong enom malah semune nyepelekke kalih sing sepuh ampun nganti wong tuwa niki mpun marek mangan gempalan ning jagat anane sing enom niku sebab sekasing tuwa mbiyen tau ngrasake nom nek dadi wong nom durung tau dadi wong tuwa mula wong nom kudu manut karo perintahe wong tuwa anak manut karo bapak upamane awan wis nyambut gawe bengi ya kudune ya melu ngrewangi wong tuwa nyambut gawe Gusti Patih ya ora ketang nyedram napa gentene kalih ngendang niku jenenge anak nyuwargake kalih bapak lha ngedi perintah angel kepripun wong tuane apa ora ngenes kaya niki wong le golek raga yang gawe anak mobil ya lemah pekarangan gamelan jenggen apa angger mboten nggih anake dhewek mbok menawa mengko nggih anake wong liya wis lajeng keparingipun dos pundi aja ngitung ngerkoso wedi kangelan dipilih prajurit sing gamben-gamben sing jotos tangguh yen nganti kok dikukuhi ora dulungke biuki badang saya tak remuke negara Wirata sampun ngantos sumelang kula lan wadyabala menungso ing badhe ngremuk negari Wirata mangkat to
duit tangkel. Pelakakan karo pegawean. Ya. Kayak kowe golek lemper kowe ora gampang. Ya. Nyapa ora kowe. Aja jeng melekaken kowe. Zaman corona zaman ning mangan. Ming arep roh lemper wae ora bisa. Zaman corona. Makanya aja sia-sia karo lemper. Karo gedang. Syaratte ya kowe. Kowe tambah 5.000. Yo. Goto
Pandhawa tata Gadewi saya Indriyaksasa Maruta Pawana Bana Margana Pancabayu Rayang Ladala Bujleng percaka iblis laknat lakune jelik-jelikan kowe durung ngerti kondangi warangka dalam ya Patih ing Simbar Manyura. Aku Patih jalu mampang ora gumun. Sawangen kabeh para kawula ing Wirata remuk bubuk dadi rerempon. Kene ora kok kowe isih maju ning palagan. Apa kok ora iman karo anak bojomu? Ora sakokan gunem. Mundur, gelem mundur syaratnya dadi kuwanda. Kowe njaluk mati, kowe teka mrene sarah nyawa. Oh, lakon kowe jebul goleki sarah. Bengi iki sarah ora melu. Sesuk le melu. Ora gelem mundur klethak balu ngombe getihmu ke Raden. Aduh ketiwasan Gusti kula sinuwun Prabu Pamengkang jagat. Kok ketiwasan inggih yektosipun kula unggul juridipun nanging sak samenipun perjuritipun nggenipun maju menika kroyokan. Kula ijen dipun kroyok wadya kathah mila kula mboten kejunggah. Mangsa borong patuku sinuwun Prabu Pamengkang jagat. Nggenipun badhe ngayomi dhateng wadya boling Simbar Manyura. Ora patut banget yen ngono de. Iya, mundura. Yen pancen ora wani, aku sing bakal maju ning Rananggana. Wong Wirata, ayo ana kridane Prabu Pamengkang jagat. Warangka dalem Wirata mundur ora gelem mundur jejuing dening aku. Bos.
Anoto. Hei. Oh, ha. Hei. Watananira layung kumel kucem ranya maratani aduh Gusti Patih mboten nginten babar pisan paduka katriwandan awit tanding kaliyan Prabu Pamengkang Jagat dipun gigit jangganipun ngantos gumledhak wontening alun-alun kula mboten trimah kula badhe mamrih pejaipun Prabu Pamengkang Jagat menungsa ratata ngawu gawar ngawur kowe gawe geger jroning negara Wirata hayo negeri jane aku